Matur nuwun alhamdulillah Mas Gendut. Iya Pak, lendang. Bengi iki beda Bedane. awan karo bengi kok dhewe-dhewe ya, Cak. Loh, apane sing dhewe-dhewe? Sing delok Yo ora ajek. ajek. Ya iku nang guru delok to. Walah iya. Arang ado kaya jagung ora kurang urean. Gak masalah, sing penting awak dhewe iki wis sowane daleme piyambakipun Pak Kunardi. Heeh. Iki panjene utamune undangan Oh iya. Wis rampung Mas Gendut wong digawene ndek Minggu. Winginane iki Karing Rawa putrane. Ya ora Karing Rawa, gawene iki kan ndek Minggu. Isane ketoprak iku iki. Ngono. Berarti gawene Pak Unardi iki malah anut karo ketoprak. Anut karo ketoprak, mung ketoprake ora iso ndek Minggu. Mul sing tak ngomongni dak ngene ya. Iya. Gawene ndek Minggu kok ketoprak iki. Lho ngrumati ketoprak dudoh kok ora mambu. Duh. Yo ora mambu gawe anyar. Gawene ndek Minggu kok. Iya ning dudohe gawe anyar. Gak dudoh ndek Minggu. Yo ora dodek Minggu lagi dhekne wis mambu lho. Berarti gawe anyane. Gawe anyar. Walah ra kakean obong-obong pawon ya, Ndut. Ora nek kakean kok pompi enakne yo urung gawe. Gawene lagi iki. Dek Minggu wis digawe ya. Wis digawe ning urung. Dek Minggu gak gawe duduh blas gawe. Berarti taune lewaki mangan yo garingan ngono. Lho, yo urung ana sing teko. Sing teko iki. Sing teko yo lagi iki. Nyapa kok winginane teko wong gawe. Maksudnya iku sunate winginane digawene saiki. Ngono winginane yo urung ana apa-apa. Urung ono jajan. Urung ana. Ngono. Mbok kira pek gawene wingi terus patang dina drundun ngono ora. Batinku. Ora ngono. Lagi iki diseneng-senengno. Ngene lah piyai kena ya genah, Ndut. Iya. Wae ketoprak man ketoprak ya cocok. Heeh. Njaluk apa diweki. Mangan model piye diweki. Ora kaya ning desaku ndek ngenane aku muangkelku setengah modal. Perkara apa? Lah perkara aku lambeku sariawan. Heeh. Ang mambu dudoh kan ya pereh no. Ya. Aku omong karo sing rewang. Anu Bu, aku njaluk sego garing malah diweki karak. Tuh. Kowe kliru lan njaluk. Piye? Aja sego garing, sego entok. Sego garing. Sego garing ya dikeki karak. Ayo masane aku darani bebek. Lah nek ning kene ta ijeh penak, piyai kene ra ketang siswa lagi sepisan iki. Ning kulino nanggap ketoprak. Ya, Dekah bumi mesti ya ketoprak. ketoprak. Desa nek kulino nanggap ketoprak iki apa nanggap ketoprak lah ya mesti ya ora mungkin dek kanca ketoprak dilirwak. Nyatane perkara panggonan ya pas. Pas. Lagi panggungnya ya penak, sing nonton ya genah, sing rias ya nggone jembar. Jembar. Ya ta ora. Ya. Beda karo main ning gonam. Gene neh. Wis kulino nanggap ketoprak, nekakno ketoprak kok kaya wong nyekar ati. Cek ngono. Lah ketoprak wis panggunge ning tengah sawah. Nek dandan ning kuburan. Lho iku jane iku nanggap ketoprak apa nanggap gendruwo. Ngono kok. Sepurane, Mas. Wis ora ana nggone pipis. Nek calaneng ta ora apa-apa, ta wedok-wedok yang anggere tak delok mlayu terus do pating brengok. Wah anggere dodok kok atuh, anggere dodok kok atuh. Tak puarani, kowe jane kenapa kok atuh? Matamu delok kok kecocok tunggak tebu jare. Ganjan ora tau genahno wong nek ning nggonam iku, nek ning kene beda. Oh, ngene wilayah kutha ya, Mas. Kenalan desa. Lah iya mangkane kudune sing dicontoh kan ngene. Lah terus bengine tek aman. Aman nek aku terus njaluk tulung karo panitia. Kowe njaluk tulung piye? Kanca pendara tak ada nih, tulung Mas nek kanggone wong lanang. Ya iki kakung ta ora masalah tipis. Pomoke ning dinggon iso ndelik. Nek cah wedok lho sakno. Heeh. Dulalah panitia karo kanca pendarat nglumpuk jipuk terpal. Mek cagak pring papat coblekno. Plek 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 ubengi terpal. Heeh. Tak delok lho iku apa gawe nggon nguyah apa coblosan TPS. Ora sakno nek nggonanmu nek kiai kene beda. Ya paling kene wilayah kutha, Mas. Oh iya. Ini termasuk kutha. Mulane kemajuane desane ya beda kaya desaku. Ah iya no, lagi dalan. Sepurane ya, Mas. Ora masalah kabeh tak tampa le. Ning kan ngene lah ya padha wae. Nggonanmu iku lah asine ya apik. Lho nek nggonan kutha kok
Ning winginane nggon rias toprak iku ya bener ana nggone kamar mandi ning lawange nduk mbok duweki kancing. Grendele iku lho ditata. Lho kenapa ta? Winginane tanggapan nanti sama ape nguyah angger lawang tak lebi, aku ape nguyah lawang mengo dhewe. Ora ana kancinge. Lawang tak lebi blek, aku ape nguyah ngene. Lawang mengo dhewe. Gregeten sikilku tak nggo cengkal ngene. Oh ini aku malah ana wong liwat ngono malah diaran lho kok kaya kirek nguyah. Lha sing goblok iku kowe lho, Pak. Lho perkara pipis, perkara cengkal lawang bingung sikil mbok kok ngene. Lha perkara nguyah tangane mbok apa karek ngene ndra kena. Napa nganggo sikil iki? Ngene. Ya ngene. Lah sing ngurusi kene sapa? Warna ben dipangan curut. Orang pipis yo dibarna ndra. Tak ora ana sing ngurusi dlewer. Ya malangane matur nuwun. Awake dhewe sak kanca rombongan siswa budaya. Khususe ingganipun Bapak Kunardi dalah Ibu Karwati. Niki kasil kajate nyunatno Dik Dimas Prasetyo. Donga dinonga. Ya. Kita sepisan lagi sowan rene muga-muga keluargane Pak Unardi bos tahu diparingi sukses oleh makarya. Amin. Ya. Rezeki sing berkah barokah, warga sing rukun ayem tentrem, semono uga kanggo sing sunat. Ya. Dongakno besok dadi bocah sing pinter ya, Pak. Bekti karo wong tuane, untuk gawean sing kepenak, pegawai negeri syukur-syukur, nek ora ya wira swasta sing penting sukses. Sing penting sukses iku dongamu, dongaku cekak aos ndut. Apa? Muga-muga Karwati meteng neh. Ablok. Donga apa? Donga sing apik malah. Lah kowe ndongakno panjang umur dadi bocah sing soleh, ndak ndongakno anake ya. Aku ndongakno mbuke, muga-muga Karwati meteng neh. Gak seneng nek Karwati meteng neh. Ya seneng ta kanggo lha terus urusane apa? Lah nek di anak kok nyunano nanggap toprak neh. Goblok. Ya. Dadi saumpama Pak Unardi ndek gawe mesti nanggap toprak neh. Lho dhuwit kadung ngono, kadung seneng. Ngene panjere ngebel kanggone irian kono kok karo IP-ne kok. Papua. Papua kan metuki siswa budaya kok. Kowe manut sak isane. Entek piye-piye lah kudune siswa budaya. Aja anut kabumi. Kabumi rek tukul-tukul lah. Aneh. Dadi ya kok yai kene kowe. Wah, sampeyan kabumi ora toprak tukul e. Siswa Tinok. Toprake Tinok kabare Kartobi, Kartopel. Ya ketoprak sapa ora masalah, wong ketoprake ya akeh. Kuwi klebu rejeki, apa, Mbah? Loh, iku lombae kowe diwenehi. Dalem? Ora wong dhuwit ora tiba, Mbah. Asmane sinten, Bu? Waca, diwaca. Jenengan. Asmane sinten jenengan? Titik Sandora lunga pasar numpak Honda. Titik Sandora koyo artis lho, Pak. Lah iya, Sing nyanyi malam yang dingin aku sendiri. Sawe. bojone Titik Sandora nak bojone Mungsen Al-Bawah iku wae. Alatas. Alatas ana mungkin alatas al bawah ya. Atas darane bawah. Diwaca sik wong jenenge tamu rakyat tangki dipinarakno. Ya. Perkara guyon ku tutupno karo mlaku. Duh. Apa mbok buak iku? Dhuwit ngono kok. Ate mbok buak mah dhuwit kowe. Dhuwit tak buaki ning tak dikoki neh. Omonganmu. Diwaca Pamundutan. Sadurunge Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamundutan saking Mak Karmi lho, Karmi Titik Sandora iku piye? jeneng Karmi ya ngakune Titik. Nah iya, Titik. Kaya kowe. Malah ora pokro jeneng kelenteng nek kenalan karo ceweke Edi. Waca. Lah aku mang sing penting kan ya bukti karo wong wedok, Ndut. Cek piye lah wong jenenge aku mang rene ya pamitan langsung karo bojoku. Apik jenenge wong lanang ya ngono ku. Iya. Jenenge sayang karo wong wedok. Sayang karo wong wedok. Mi aku mangkat ning gone Benagung mi noprak aku ngono. Jenenge nek iku ya gaya. Gaya piye? Lah wong tuweke nyeluk mami. Mami kanggone sing ijen nom. Nyeluk mami sapa? Lah iku mang kok mi aku mangkat sik. Jenenge bune bojoku Sumi ya. Biyen pas aku kok jolodong. Kok ganti Sumi. Ada mami sapa?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Pamunjutan saking warahmatullahi wabarakatuh. Mak Karmi siji becak pati Geyong Kentil datang untuk pergi wala gayane. Ngene ku sing wehi judul lagu ora lagu datang untuk pergi sing piye ta? Sing piye leh mak datang untuk pergi mak. Lho ora kok njaluk. Datang iku lunga, datang teko. Datang teko. Jane asline iku ya pergi untuk datang, ora datang untuk pergi ku piye? Lho, jane iku sing apik iku teko sik apa lunga sik to, Pak? Ya sing mesti ya lunga sik ah. Pergi pulang kudune ora kok pulang pergi. Berarti singkatane bis-bis kan PP, iku pergi pulang. Ora pulang pergi. Ya ora. Nak pergi pulang wis lunga terus muleh. Lah apa pulang pergi wong urung lunga kok bukan muleh-muleh nang ndi muleh nang dengkolem kono. Oh iso. Wong urung lunga kok muleh. Lah ya ning omah kok ya. Lah iya ning omah kok dikon muleh. Iya. Pergi untuk datang, matur suwun. Matur suwun. Ya. Lagune Becak Pati iki ciri khas daerah Pati niki lagune Becak Pati. Iya alhamdulillah. Duwe mau 200.000 ya, Mak, matur nuwun ya. Alah, kowe kok rugi men lho. Mau dhuwit 50.000 200.000 lho. Blak 200 iki. Lah, masa udah anyar. 200. Sing ada sapa? Lho iki 200.000 lho. Lah teng ngono. Ha iki pira? 50.000. Lah iki Ya 50.000. 50 karo 50. Ya 100.000. Nek diwalik iki pira? Ya 50.000. Iki pira? Ya 50.000. Nek jumlah Ya dadi 100.000. 100 karo 100. Ya 200.000. Lah iya sing tanggung jawab kowe kok kono 200 kok ndra 100-an. Duwe nek wolak-walikan ya, Cak. Sing penting dadi wong iki tanggung jawab. Tanggung jawab Iya no, kok Mbah Karmi 200 kok 100-an karo aku. salah aku tak rugi-rugi lah. Monggo edan ngono. Sing penting matur nuwun kanggo Mbah Karmi lan sedaya para tamu undangan, Pak. Ingkang tasih nderek mirsani monggo ibu bapak ingkang badhe nyuwun nggih niki wau pun wonten 50 sampean selawe-selawe lah mboten napa-napa. Ya. Wong selawe-selawe lek ujune wong njaluk ora entuk ndut. Nang dinggone nak penggane wong njaluk. Iku perbuatan sing nista. Walah. Wong njaluk ku derajate asor. Ora duwe derajat babar pisan. Kandhane kok malah mukok-mukok. Tegese gumun aku. Gumun Lho wong gumun bebas sing piye? Ngono ya ana sing piye lho ya? Ngono ya ana. Berarti nek wong njaluk iku ora ana derajate. Derajate asor contone ra wis ana. jajal pomone. Njaluk Mas. Aku njaluk Sing awe kan plek. Sing awe ku ning dhuwur. Njaluk kan ning isor. berarti anggere njaluk Yo ning isor ah. wong dhek tau njaluk ning dhuwur lho. Njaluk ning dhuwur piye? Njaluk mah ning dhuwur. Njaluk apa? Njaluk bojom. Jotas. Lah nek catat kenapa? Lah njaluk bojoku lha apa? Lah yen aku yo nang omahmu wingi kan njaluk bojom ning dhuwur ngono kok. Masa kowe nang omahku nek aku njaluk. Lah wingi pas udan Piye? Lho, kowe ning dhuwur rondo, Heh. bojom ning ngisor, didik gendenge. Lho, kowe ning dhuwur. Lah pas iya. njaluk apa? Denger aku ra jungkel lah. Ujune njaluk gendeng mbok war-warna kok piye? Ya terno Pak, alon-alon waton nglakon. Ya alon-alon waten kelakon ning ngaten dak ya nilai piyai kene piye katone dak ya ngono. Lho nek piyai kene konjo Pak Unardi jelas piyane piyane tetep wong sing rukun. Ora rukun piye nyatane nganti yahmene tamu undangan ya isih akeh. Iki mertandakno Pak Unardi najan nyambut gawe ning adoh. Ning kerukunane karo tangga ora dilirwakno. Mergo wong urip kuncine siji, Pak. Siji. Sapa sing gelem rukun karo tanggane, besok bakal uripe ning dunyane ya kepenak. Ning akhirate ya nggen. Lha mergo wong rukun iki ngene. Piye? Nek kok awak sehat lara iso sukses. Ora ana. Ya ana. Ngono ku sampean gugu, Mak. Ya iya no. Ora ana wong percaya blas iki lho. Lho wong awak lara kok sukses. Wong awak jenenge wong sukses kudune nyambut gawe. Nyambut gawe sing temenanan lagi sukses ngene iku ijek perhitungan kudune aja pemborosan lagi sukses. Wong lara kok sukses. Alah, potong kaya dream iku apa? Piye wae. Piye-piye? Iku nek wong ora nek wong rukun iki lara iso sukses, Pak.
Sukses piye? Lho aku dhewe sing buktekno. Buktine apa? Lho wingi nenek aku lara kembung. Mules ngene lho. Mules iku ah, jane ditukokno pil bojoku ning warung rego 1000 wis mari. Ning aku kepengin milik kondang takon nggawa bojoku ning rumah sakit. Nang kene pestabik. Adohan nek kono. Ning nggonku dhewe. Nang rumah sakit bareng tangga teparut do krungu sapa to mau sing dimuat ambulan gendut. Masyaallah gendut dagelan iku bocah apike ra karuan lho nek ana wong seneng nulung. Lho. Tanggaku do niliki rombongan wong 10 20 do numpak kol. Bareng petuk aku do nyangoni ana sing 20.000, 30.000, 40.000, 50.000. Lho pasam. Sukses No. Jane sedina suwengi doktere mara. Mas Gendut sudah boleh pulang. Doktere tak amuk. Mbok amuk. Ora tak amuk piye? Wong cucuk. Oh, Allah. Berarti sedina wis cucuk ya. Cucuk. Kok dhuwit pira iki? Walah, tak genepno sak wulan ning kono aku blimbang-blimbung. Tanggoku do ngekeki terus. Mara terus. Lho balik ke rumah sakit. Ketoke nemen iku ditiliki terus. Terus ah. Wetenge saya gedhi kok ya. Iya, ora cilik lah tak gedhi-gedhino. Lek pira? Duwe ra tak hitung pokoke balik ke rumah sakit wingi aku langsung tuku motor anyar. Berarti lara Sukses. kembung ae. Kembung ae iki taun sasi ngarep to, sasi suro. Iya. Aku kan urung di kulkas. Iya. Rencana aku pe alasan lara pilek. Meniliki Ora buta. Wong ngono kok lara kok sukses iku maksude piye? Lah lek rapi piye jajal kowe nek ora rukun karo tanggamu nek kok mikir ditiliki kowe lara. Kowe lagi watuk disyukurno. Sapa sing watuk lenteng barno wong ora patek apik ben modar lah. Mesti ngono. Soale awake dhewe urip ning desa. Lho nyatane yo nganti yamene sing ndelok isih akeh sing melu-melu isih akeh kowe digawe anakmu kae. Ana sing nunggoni kowe. Ora ana kok jebot tak digawe aku ngenes dhewe kok. Lah iya. Iso. Oh, ora perkara ngono, mergo bengi iki sing mesane ku akeh. Mergo roh pengumuman sore. Apa? Lho, sesuk betul mas sore ora ngumumno piye. Sapa sing gelem nonton ketoprak nganti esuk? Iki untuk hadiah. Lho, tenan ta piye? Lho, kok do mulai, Mas? Aja mulai. Sing mulai sapa ora nang do mulai? Iku, Mang. Oh ya lho. Mas aja mulai sik, Mas kok ana hadiahe. Apa Pak hadiahe, Pak? Sapa sing gelem nonton nganti esuk? Heeh. Khusus siswa budaya bengi iki. Ana hadiahe. Apa? Karipan. Kok gregetno wong Kandhane kaya. Kaya diaturno ya. Oh, diaturno ya kudu ngaturno piye taratur. Ha iki ana jak dintekni. Ya dinteni jak kudu nganggo ledek wong iku tayuban. Cak kok ngono. Diaturno langsung apa nganggo wedokan, Bu? Wedokan Oh, nganggo wedokan. Tambahi selawe, Bu. Nganggo wedok tambahi selawe, Pak. Ora ana mercon kliwatan sore, Cak. Apa? Kok mos. Sumet tembokongem. Muangkel aku iso. Wedoke ditekakno ben Apa nek kudune nek ana cah wedok ora liwat rene. Biasane anggere biasanya anggere ini liwat. liwat ngono terus biasane tembok godhong ngono kok. Lha iki apa? Iki kulinane sing rene ah. Ora ngono, bocah wedok mlaku kok tum. Jenen jajal. Lho ya. Lho, iki ndak napane, Cak? Lho, rungokno aku pengen templekno. Masa Pak Klenteng apa mbok kon mlebu rono nek. Masa apa dadi cah cilik kae, Pak? Tak dungokno nang kono suarane ora ana ning malah ana ambune. Apa? Lho, kurang mepet mangane gak krungu. Kurang mepet lho. Ora ana suarane malah ana ambune. Ambune apa? Wangi. Lho, wangine kaya apa? Iki jenenge minyak gondo harum lho. Nyang. Iki apa iki? Iku tiwul ngono kok. Maksudnya iki penyanyi apa ledek ngono lho. Aku Ledek ning wis lodo. Salah wadok lah. Kok pasrah. Ora pasrah piye? Lho, Bang Medare. Iki jenenge taman, Mas.
Upune. Ya ngono ke gak gaul mane gak roh. Jane iki anake sapa? Ya anake mboke kok iso kowe kok iso teko. Mbak. Nggih, Mbah. Ini lho aku tak takok karo kowe. Kok ngono? Piye Mas? Oh, bener. Mayu karo wong ra sopan. Ana wong takok apa-apa kok Mbah. Lah iku rupane tua apa enom? Sing ndi ya? Kowe. Tua apa enom? Ya tua Pak kan setidaknya untuk menghormati sesama. Apa mau cah wedok kok digodho wong lanang ajane tua kaya apa? Ben kono lega atine. Aja diceluk Mbah. Opa. Opa. Iku malah buyut lho iki lho. Nek kan luwih gaul. Gaul mlebu TV. Lah timbang Berarti nek aku opa kowe gak erus. ora. Karos kok gedine ngene. Iya ning aja tiru karos nganti iki lho urung payu kawin. Lha lha apa? Lah wong ipine ajek semono lho. Iku kartun beda iki karo wong. Ngene lho, Dik. Piye, Mas? Jenengem sapa, omah ndi, katok nomor pira? Ora kenalan ate kok katok apa mbok tukono piye sajake. Dadi wong kok neklarati to. Takok kathok barang urusan apa to? Takok masuk gantung. Takokno ukurane BH piro. Padha wae, masuk kang ngene. 39, Mas. Kok nek aku direjeki entuk buntutan. Buntutan nalo kok. Apa kok? Enggak kok ngono. He tenan kok. Raduk tangane. Konjuk para pamirsa, Agung Sumono Putri kasampun makempal rawuh. Katuraken ngaturaken panyuwunan kunjuk sedaya para tamu undangan wonten becak pati. Munggahe geong-geong. Ya kentil, Pak. Becak pati mlakune alon prasojo. Iya ngono lho, Dek. Nyopir sopan santun tata krama. Genjotane atik mantep ora ngreso. Topane ora nyuwara enak dirasa. Becak pati rino wengi detan teko. Yo. Wira-wiri golek penumpang upaya ora ninggal peraturan kang usana. Becak pati nyotora gawe kuciwa. Iya. Becak kula terketang Terminale wonten sisih pundi Bayu? Kae mono terminal kutha Pati. Kula
dek Keong mas ala kentil Kendil keong ala kentil Keong kendil ala keong Tan belingon Tresnaku bakal kalakon Tembang mau to gening mau. entak Konjuk ngaten nyanipun Mak Karmi. nah Karmi Menawa sesuk menawa. iya anjen kabeh iki toprak wae dhewe sak kanca yen anut lakon ya Pak ya bareng dengah Kan kayane ngene Mas Gendut. Sedasune pundutan. nah Rino Jamarulan bengi iki mau apa rondo kuning cerita pati sing wilayah saka rumah sakit Pentol Ngulon kae Randu Kuning utawa Rondo Kuning. Sing yo cerita kuwi mula awak dhewe iku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. nggih Terus nggih kaya kondangan wae gangge-gangge. Salam kula. alam kula Bakane kula dereng rampung kok Iki gandeng Kanjeng Adipati Tombro Paring Bumi kanggo yasa pondok pesantren ya. Kowe golek janur kuning. Monggo pojok papat dicubleki janur kuning. Nek wis kanggo tengara sing pas lan trep kuwi monggo kanggo yasa pondok pesantren. Nek janur kuning kula lah sing duwe kok. Rekenane sisa kecilan, Kabupaten. sisa kupatan. Wes saiki ayo. Lah kula niku mengke sing ndamel Iki yo. Iki